berapa nih? Wong umure piro? Aku di anak lali. Embuh anake kuno teko aku. Teko. Yo ngene iki, guys. Arep gawe ambung tinggo tirone petone lho, guys. Digawe ambung saiki ae aja kakeh. Ya rek. Lha wae akeh men nek muris-muris entekno. Yo ben akeh kok. Lawe renek anune enak akeh jangane. Wong iku cukup nampas tok ambung. Ya rek. Duwe ra gak dioleh, gak kena. Guys, wong desa ki yo ngene. Tirone ya dibancaki. Apa maneh nek wong mati ya ngakoli. Ngono, guys. Ala-ala sedekah nek wong mati. Nek iki wong urip ya petone, pendak petone. Nek iso ya dikekne bubur. Ya dikekne apa wi sego momongan ngono, guys. Udah lah, Rek. Wis. Lho, kowe gak melok, Rek? Gak. Lah nyapa? Engko ae turu to. Lah ndek bengi kok sok aja turu dari penyakit. Nyetir aku ndek bengi. Nyetiri aku. Oh alah, ndek bengi nang anu dadak to wi. Ya gak ya wis suwe tapi ra ditulis karo wong. Walah Gusti, dilalah kok yo Jelas dibel karo kono. kono. Dilalah kok yo kosong. Ya Allah. Kayak di DP kok. Wis di DP kok. Astagfirullahaladzim. Baik. Yo ngono iki saking sembrawute dadi yo sepurane anakku yo. Berarti oke anune dadi yo Sing diayahi ora gur siji tok. Mbak yo lali bareng, guys. Pas loro to ki ngono iki. Wis. Iku karek nggahi kene saiki nggahi rambang bawang. Tuku setengah-setengah akeh. Omah aku kakean yo bosok. Ya aku yo ora. Kok bedino masak kok bosok. Masak. Nah, ini yo ben rada ngirit ya, Rek. Ngirit, guys. Ya piye, wong iku kudu disetir. Mosok brak-bruk sembarang. Kuwi tok dadi wong wedok ki yo sing ngirit. Lho dagine ki yo. Dene iso ngirit tenan yo. Alhamdulillah. Terus yo wong wedok iku kudune bayare wong lanang ki pomone saulan 500 nek kasarane. Terus dipangan 300 nek wis apik iki. Nek arek buan ya ora, nek ya torok tambare. Enek buan yo tambel. Nah, ya tambah separo torokane. Ngono lho, guys. Mangkane wong wedok ki ya ora diret. Nah, metune mlebune ki 500 saulan ki. Pomo lho ki elek-elekan totoke lambene penak. Metune lho luwih 500. Iso 1,5 juta. Iki lho torokane kok ndi? Nika nyambut gawe. Sayangno. Nek wong wedok nek gurung wedake, gurung opone, beyo. Untung mak sawi wis tuwek. Cinom biyen kaya pomone roh kaya pedak-pedak sing cantik-cantik nang kaya iya kono. Kerja kaya gak kober. Kerja kaya tuku wedak. Iya iya. Selama kaya wis tuwek roh wedak. Tapi aku ora tau dan pembersih nah wis. Wedakan malah kileng-kileng. Iya. Ben roh asline, iya ta? Iya. Oke. Ini wong desa ya ndekne nak bojone kerja nang sawah sing wedok glowing nang omah bae wong sing lanang gegere ya sing glowing gegere wong lanang Entek kileng-kileng dilak nang sawah anak matra enak ngono bayare kurang sak ide paido. Itu iki ta pakmu aku ora tau metu dikeki ya tampani gak keki ya meneng ae angger
masak totoke ra enak berarti gak di duit. Nek masake tetep masak guys aku diblonjo wong lanang gak diblonjo tetep masak. Nek amate nek nesu tambah tak enak-enakno mergone ben mikir wong lanang. Ya ora tak kei blonjo kok bojoku iso masak to jeke kondi ngono. Berarti yo setia. Jere wangi ngasak teko kono to kene to kono. Iya ngono iki. Bapakku kok pedes ta ngencaki brambang. Alah wong kene kok kono ora. Masuk ngeceki ya ora kok wis pedes berarti ya pedese peken itu. Gitu nek wong lanang kadang ora termakne. Nah aku kurangane apa? Yes, bener nasib. Nasib. Barang gak ada nasib. Ini masalah ini. Murak-marik keliling dunia. Kalimantan, Batam, Surabaya, Jakarta. Golek apa? Golek sego sak emplokan. Gak terasa lah nampaknya beduk. Untene teko. Ladala. Aku teko ya langsung ngecek iki nganu iki penting ki. Gak terasa ya Pak beduk ya. Bilang ya nang Pak. Ya sudah kuwi. Wong edok ya sudah kuwi. Anu ndi bisa. Apa? Wis gak sah kita anune dhewe. Nang apa penggawean pun. Aku tak nyapu sik ngono ya. Kita anune kayak ngene beras. Ora nyut beras lho. Mbek anu kowe ngakeh nih wis. Apa? Ya kok tambah aku ya setuju. Terus tak goreng nang tuku enggak go brambang bawang karo lombok tak nggawe urap-urap iki. Wis mateng, puluhe wis mateng, bumbune wis mateng. Aku yo nyandak kurang-kurang, ora teko terus ngonceki kates, terus atau cek nang omahku aku yo kesuwen kok sakjane tak tambah gawe. Ya kamu kamu apa iki? Resep-resep goreng apa iki? Ngapa? Wis go kok dilanjut maneh, Go. Oke. Ya. Nanti dilanjut lagi, guys ya. Oke Mak, lanjut lagi Mak. Oke, guys. Balin kayak bubur. Bubur kacang hijau. Artine nganggur jaluk bojo. Jaluk bojo ora, Mbak? Yo jaluk to. Bojo sapa jaluk? Yo, golek dhewe, sorry to nang mek bojone wong no we. Nyilih ngono kae. Loh, Oleh nyilih. nyilih sebaliknya ya wis ya lek Kok menak men. teor Kok jangan tapi usome saiki nyilih kok Oh. ya Mbak Linda Gelek penak etok berarti. sing disilih oleh kok Ya padha-padha geleme marai. padha gelem enak to gurih Iya. edan Mas Rawi iki wis to ati nih atu bare nek latin guys atone ngantuk Terus yo turu tak jangan sok turu. ya sing iki guys keseruan Mak Sawi iki. Ini mungkin wis tak ubah celuk lah kok iso tekor. Woi, edian tenan Mak Sawi iki jane. Itu kayak terus to sing. Iki mengkone tak sok. Podcast tau baneh murah banyu ora tuku aja ta. Keset iku ya aja mbok kene to, kesetku kita kayak kene. Aku ki suter. Ora bayar. Banyu milih dhewe kok. Iya ta? Anu jeneng Patang miring, Dok. kayak wae. Sakmono ki akeh kok. Mbok kayak santen pisan lho. Ayo, ben mumut sampai. Tak
Loh. Aduh, nek ya kan kreme sing sandalan nih, Lin. Aku suker lho, Lin. Ya elek rayu tapi kemenyek iki sawi iki. Wis gancak. Cin. Kabeh bener nek bumbune wi. Ya. Aku wis tuku mrica dhewe mau aku mrica ngono kuwi. Anu dadak. Iki tak ulek. Menak engkul kok. Lah ya niki. Aku tuku iki. Menak rasa engkul. Ngene. Becel-becel ngene. Iki rokoke karo Aplak wong. Mas kotok. Ya Paulin, Paulin. Lunyu tangan tandane jancuk gak tak sokne ya gulane. Sing duduk iki asu ra iku delokne. Banget. Wis cerasa ae. Ngono yo ngowoh ae. Awi. Plek tenan. Paling kok atas. Ya urung kok. Ya adus. Adus kecil, mandi kecil. Malah kok atas gitu. Krek tenan. Yo sampe gak awlet plomboke jero karo rai ku momot to. Ada mau beliin kafe loh ya. Yulin. Ini kita senang. Das. Ini kira pola gitu nih. Gaya-gaya tok. Mau raya ini tok. Iya, ayu raine tok jerone bosok. Tak kagum. Rayu-rayu. Jerone sesek. Montratan banyu pisang. Kuwi kaos kaki Mbak Win kuwi awet tahun alif sampe Mbak. Iki to. Oh, dene sakno ki wis sapi apa wis apa? Rumah saya nganggo ngono kuwi prasau kok ayu ting leng-lengan. Dene ki sak anu. Seneng arep kono tak ubah. Lo ronggon teh. Ronggon. Iki anu guys, delok to. Iki bumbu mie, iya to. Kayak mrica 75 iji. Lho, iki lho. Terus tak kei bawang putih, telung kol, tak kei brambang bawang merah, piro ki? 6, 7, 8, 8 bungkul. Tuh, bawang sing akeh guys. Tak kei tambah mrica ben nanti sedep. Tak kei 75 iji. Terus gula klek. Senenge ditemu. Terus kok dikasih anu digosok pikir krungu anu Ngopo? krungu jaran pelaku juga Mas Sawi bener Jadi krungu krungu tekor embong lho rek ambere rutak kepane lho guys begitu buka sepuluh carane Mak Sawi ki nak karo bener-bener tegas yo ditutuki entek cowek Kue untung kue waktu. Kue lemah kan yang segar sik kan. yo lah kok ki pengen tuku cowek watu di online ya kok yo anu to ora asli kan kayak duduk ta. bohong ngono lah ngetokne nang alas yang giling kayak di online iki bae yo Lan nang alas yo sing konten. Lek sidan wis beda. bae yo online direne watu bae lho kok semen bumbu duduk tak gobak bae aku sik ora tak nggo gelap wong kok suka bohong Sawi iki tak pernah bohong bumbune iki ya iki ngono gak dipaksu Sawi iki opo enak ya guys ijo ya ijo bang ya bang kuning ya kuning udah kayak tangan loro sampai kerosok nih Mak Sawi piye tapi mripate sing gak kuat nak betul oke
pedes atiku lho, guys. Iya, Dek. Aduh, mantep aku. Cek pedes-pedes mrica bawang, brambang. Iki lambe lho. Cek pedes, Kak pedes lambe cek lho. pedes atine Mak Sawi, lambene Mak Sawi. Mak Sawi langsung bau pedes nyegrak. Ya lambe ya ini campur-campur sama sawi. Ya jelas no. Tapi nak digarai guys, enggak digarai ya. Garai kadang meneng guys, sak karepmu. Keplek aja nak udah. Sak karepmu, aku tidak mewadahi orang yang tidak bicara. Apa ngerani? Enggak suka tak karepmu. Sakit hatiku. Gak sakit mata kak. Iya. Pedes guys. Mrica ki nak diwar brambang. Nak wong diwang padha wong aja. Pedes ya ekrek. Cacate. Makane wong nak diwangi wong musuh padha musuh nyocok ngene ya. Nyacate piye? Pedes ya. Yuk. Pedes. Wis tak gak apa-apa. Tak karune banyune rumah iki tak junjung sik. Sik pedes-pedes sing mrica kan brambang sik pedes cocok Mak Sawi. Ya. Yes, naruh guys. Enggak usah anda gak kena. Ki papi mbok punya. Sandalmu ini cekuan. Ini ngemplongnya mbak belakang ya. Oh, kok dijebuk. Sumu era mlebu. Tempatnya tidak menyakitkan. Bismillahirrahmanirrahim. Yes. Tutup ngengkreng rita gak apa-apa, penting nek awur-awure, oke? Oke. Pedes ya ini. Ati nggone nang kene. Tambah santen. Ati nggone nang kene. Masane Wis, oke. benenang. Lah kok kelan kurang kok. Pakai adik pakai jari hati ya. Iya to Mbak Lin. Ngelek ngamuk lah aku ki. Ngelek ngamuk diawut-awut kaya Tenan. kok jenenge cah cilik ki ngerti dhewe ta cah cilik ki apa sing dicandak mesti digulingne. Tenan. Oh aku pomone apa iki mangan to? Gak dikeni. Cek zaman biyen kok. Awut-awut segone. Ora pomone tekoki. Saut ngono. Gak tak tekoki. Njaluk aku ijek ora kene entek. Tak delok nang ngene pawon. Kok ijek tak golengne. Nyapa mangan? Tak golengne. Lho, anene entek jangane. Lho, jangan apa? Aku yang ngono tau melok. Wong gak tak sebutno. Terus mari ngono. Lan mung jirene kolok ya. Kolok. Jirene entek, gak ngelok-ngelok nggo saiti. Lah kok goleng? Mbak Ije. Tak goleng isor. Wis. Iki gak ngrumpi, guys. Iki kenyataane awal Ya. mulane Mak Sawi. Hujan-hujan. Dadi cah cilik. Terus mari ngono apa wis jenenge tibake? Kutah. Dipancal kucing. Tibake kucinge Mak Sawi. Oh. Sing dase nang. Dasire rambutnya dawa wong. Yo. Rambutnya dawa. Nafsu ya mangan gedang iki, guys. Iki nek isu ki nak ramangan ki nak awal gak mangan gak apa-apa sing pagi-pagi itu makan. Aduh. Ya Allah. Aku nak Ya. sampai kurang Ora enak santen akeh. lambemu ae ngono. Enak ora? Tenan. Seneng aku ki ngono kuwi. Kasinen. Ya, ternyata li jaluk bojo tenan kok kasih kuwatir. Nak Mbak Lin iki pokoke jaluk bojo. Wis gak kuat iki. Wis gak kuat mental. Cik kuat ora? Gue niki teras Ya jemek kok kuat mambu to, to. cah kene kok ora kuat piye to. Apa? Lah macam lho nek iki teras promosi apa teras mambu to ki?
Ngono ya kok pangan nek mabuk iki selalu pangan. Mesen Aku banget. mah iso loro kene bingung. gak tamplok-tamplok rago. Muga nek mak iki nak mam isuk tok. Sore ya ora mangan, awan ya ora mangan. Gak bekas ini. Hmm? Bekas ini. Ya ora, wong ayu kok masak kasinen. Kok bintu. Kowe karena sing ngrasakne muni asin ya asin. Nang nikah ya Muni gak. ora ya ora. Sarapan ki guys aku gak kuat aku ngono gak sarapan ki. Ngono ya isuk ngene tok sakmene iki engko sampe sore mbak awan ya ngene iki tok. Nek enek Wah diet lho witerahan. ora diet yang weteng iki gak kamot. Gak oleh muni diet ki mak sawis tuwek renek sing harapane ora enek. Diharapne. Diet. Ya. Gak pahit kok. Kelup apa tuh? Dong atas. Nek kerupuk tapi kerupuk urang aku gak arep. Ikutan uran bukan ikutan. Anu ya tironan nek rek ali. Ketanukan ki arek acara apa? Uran. Ya sih guys ya, video sawi kali ini ngono ya. Makasih, monggo nek sing gurung sarapan nang rene ya. Mangan melok mak sawi, Karo kolup. karo kulup karo sambel. Tadi enak tenang. Terima kasih yang menonton. Mak Sawi jangan bosan, jangan lupa. Nak senang pokoknya yang tontonan terus langsung di subscribe Mak Sawi ya. Makasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama berteman-teman Mak Sawi kino power kok Mbak Lin. Dah. Dagangan guys, monggo silakan. Dah. Pironan, Mbak? Ora Dah. Larang. Beju larang. Larang blok ano. Larang beju, larang loh, guys. Larangan ya. Piro? Cara ono ancer-ancer iki piro? Ora didol. Aku yo lali nek benteran kopor tak delok. Oh alah. Kok jorok men Mak Sawi kok mbok kayak ngisor. Apa iki, guys? Mbak, Apa iki? Mampu we, mampu. gak. Ora iku sing putih-putih ki apa? Sak embel, kuwi teh tuku kuwi paling. Gak. Iki anu. Apa kalian jenenge? Bongko. Sing iki masuk sambel kambil lembute kaya ngene. Kok dadak diuruk-uruk kusek-kusek ngono. Terus guys, bilang ayo. Terima kasih ya yang menonton Mak Sawi. Nak ru sarapan ya monggo silakan sarapan di sini loh, raporak. Makasih. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Mbak Malin. Dadah. Musket mau dah. Dadah, isone dadah tok lho, kaya dah. Dagangan guys di man-man. Oh, Dadah tok kok. Mulutnya kok nak ngomong elek gak ada yut. gak payu. Oh, langsung jelek nih gue. Piye to dagangan kok kaya ngono kae omongane. Siji karo Mas Sawi dukung dagangan iki wis jelas. Jual. Iya, percaya. Siji. Ya wis sampeyan guys. Ini tutup nanti dilanjut lagi ya. Selanjutnya.